Assalamualaikum guys, niki kula badhe wawancara sing di wilayah. Langsung wae monggo. Assalamualaikum Mbah, kula Puat ajeng tanglet kalih sampean. Teng mriki jare kabare tesih angker, Mbah. Wah, ning kene iki ora trimo angker, Ling. Angger bengi rumangsa nek ora wong kene ya wis ora iso turu lah pokoke. Berarti iki sae pripun Mbah niku teng mriki kok masih wonten. Dhisik iki ning kene iki asale rawa gedhe. Wis ora ana gung liwang-liwung, wis panggonane demit, setan, jin, kayangan. Wis pokoke ora kanggo manusa lah. Kisah pripun, Mbak? Dhisik iku sadurunge dinggone wong ning kene ana iku le. Petapa jaman dhisik mbok petapa saking daerah ngendi? Iku sing nyempurnakno kene ana terus babat alas ning kene. Mulane alas iki ya dadi desa ya isih angker lah saiki. Terus tiange teng pundi niku? Tiange iku wis ketok ya nganu le. Wis mlebu ning ngalam-ngalam niku ya wis petak semua. Terus selama sampai teng mriki pernah di roy napa enggak? Wah, ning kene iki kadang ya ana kaya swara tentara baris. Kadang ya kaya ana bocah tengah wengi njaluk es krim. Temenan le. Kadang ya mbuh ana kok gamelan urip dhewe. Aku dhewe wong kene ya senajan wong kene kadang ya wedi le. Nek sampean pribadi pernah diroy napa, Pak? Aku dhisik iku nek pas nek nguri kene lagi besik-besik nek rembulung kene iki ana kereta le, kretane iku kaya kereta kencana. Ya wis mandek ning kene. Ya bareng aku noleh terus ilang. Iku mangger wengi angger surup. Ya kula teng mriki nggih ndungu kabar, jarene kencah pacaran terus ilang sampe surene, Pak. Lho pripun niku ning kene iki ora nganggo pacaran le. Iki desa keramat. Nek sing meroh iki padha karo pelabuhan gedhe. Nek daripada kok Tanjung Priok, Tanjung Mas iku wis ora ana apa-apane ning kene. Tenang. Nek kena percaya muteh telung dina telung bengi. Madhep ning kene. Iki matur suwun nggih, Mbak, kabar-kabare. Ya ning kene iki kadang ya akeh wong sing luru-luru togel kok le. Malah ora wong kene, sing ngerti malah wong adu-adu. Ngaten sing asal. Wingi iku ketoke iku wong daerah ngendi lho, Pak, nggo rada papat ning kene malam Jumat ngorok pitik kuteh mungkus. Nemok patang nomor le. Entek ketoke entuk 4 miliar. Aku malah diperseni 20.000 le. Mantep nggih, Pak. Nggih, ning kene iki temenane ya ning kene iki ya wis ati-ati, sing penting ya sing sopan. Nggih. Aja muni-muni sak kudu-kudune. Nggih. Mari ning kene iki ya nek